prasasat direwang munggah gunung mudhun jurang metu alas mlebu alas. Bedheke apa pengin aku nulungi wonten pundi dalaning swarga. Mila kawutraning Kuntadewa rena ing Pandulu. Kuntadewa kepreset kawening watu gilang geblak ing mriki. Kantama Kuntadewa sukma minggah dhateng kawening jagat gung owang-owang sukma semane Kuntadewa. Anjuraken lampaira sukma-sukmane Kuntadewa. Mila minggah dhateng jagat gung owang-owong. Sigra sukma-sukmane Kuntadewa katampi wonten jagat gung owang-owong. Katampi dening Sanghyang Permana Wasesa kadya dening pembato candrané jagat gung owang-owong.
dadosaken wonten jagat donga wangun. Madane jagat donga wangun boten enten ngurupi etan kidul kulon lor. Ugi boten anu ngurupi ngisor kelawan dhuwur. Yen didudungi etan, yen didudungi kulon, kidul lor iso dhuwur iku boten anu ngurupi. Temriku boten wonten kekayon, boten wonten wewangunan, boten wonten jalma sajuga sajuga. Ingkang dene sawang anamung cahya kang sumunar boten cahya sumunar sang surya, boten cahya sumunar sang rembulan. Diwatani rina boten rina, diwatani wengi nggih boten wengi. Ananging ketingal posinten ingkang tumandhapun jagat donga wangun. Kawenang kukulun Sanghyang Permana Wasesa. Kadene Sanghyang Permana Wasesa menika rayine Sanghyang Darmajaka. Kadene Sanghyang Darmajaka ingkang manitis dhateng raga ragane Kuntadewa. Ina Kuntadewa diwatani Sanghyang Diwanlastani Darma Kusuma. Mila Sanghyang Darmasesa mereka kapernah lawanipun paman rai saking panitisan saking Sanghyang Darmajaka. Pemilahe sekarang bawana langgeng awi gendho mangestuti situ. Kaya dene anak ulun yudaning kita Kuntadewa. Dijajal uga kang prasaja ngangkut paman ulun. Apa sing dadi gayanira Darmajaka, apa sing dadi gayanira Kuntadewa? Iki kasihan kula larasa miterang napa ingkang badhe kula ati-ati iki mangke ya tunggona Kuntadewa bejo saangkane prataniya kita ulun.
Kuntadewa nganti dawuh kuwi. Nanti kok pira ragamu sing kaya ngono? Apa sing dadi gayuhan iki to pitawun? Pukulun kawontenaning Permana Wasesa. Kula menika kepingin nyuwun pirsa wonten pundi dunungipun inggih menika dalaning swarga Pukulun. Mangko dhisik ya. Menawa dewane nyritakno dalaning swarga kanggo tata krama basa. Dalaning swarga iku kaya dene dumunung ana dlamakane sikile ibumu. Kula ngabekti lan ibumu, kudu tunduk patuh perintah lan ibumu, aja nganti bantah apa maneh sengol. Kan aturmu lan ibumu iku dalane swarga. Dadi menawa tumanduk ana agama Islam, mula bukane nuwun sewu ya nak jagane ulun ora diwenangno nganggo cara Islam soalé ulun iki kadewan. Lan nanging karaning sing tumanduk lan ajaran agama Islam ana tetembungan sing jenenge Anjanatu tahta ahdanit umahat. Majase swarga diwunu ana dlamakane ibumu. Kasinggihan dawuh kula lajeng kados kunti malah-malah nang ana dawuh sing unining ridane Gusti Allah iku diridani saka tembung ridane wong tuamu yaiku tembung ridho Allah wali yakin. Kasinggihan kula nika kaweneh dalaning swarga. Iya. Lah ingkang dipun wastani swarga menika napa? Swarga iku ana loro, nak sepisan swarga donya sing ping 7 ditawulun swarga ing akhirat besok. Lah swarga ing akhirat besok iku krana karaning saka dalan swarga donya. Bangunan swarga donyamu, swarga ing akhirat besok bakal melu tampil kelawan tumindakmu. Dadine pitawulun Kuntadewa swarga donya iku ana siji dalane. Inggih Pukulun. Sepisan tindak lakumu nomor loro ana lamising samudanamu ateges ana ilat durunge. Ana lati panggonane nak. Muga jogon yaiku aturmu jogon latimu jogon anggenmu wicara krana ana tetembungan sak landheping pedhang lan kikir bahasane ijik landhep ilating menungsa ijik landhep wicarane jalma. Menawa siramu wis supaya swarga ing donya, kula para tertentu swarga ing akhirat bakal tumanduk krana lakonana yaiku kanthi dawuh sing diaturna sing diprentahna kelawan Gusti. Mangke akan Pukulun ngaten Kuntadewa, kula bukane siramu kudu mudhun menyang Mayu Merca padha dewane bakal paring kanugrahan. Umpama kanugrahan iki tak wenehna duduk lawan siramu nanging kelawan putra-putra Pandhawa sing duweni kadung kanugrahan. Apa siramu nenggono? Pangetake dawuh Pukulun kula lenggono menawi wonten kanugrahan najan to mboten kula tampi dipun tampi kelawan putra-putra Pandhawa sumangga Pukulun kawendaning rekodayaning wong tuwa tumanduk cukule nang anak putu borong kersa menika ingkang kula kersakaken. Ya wis nek ngono bariya kadang padha goleki ya dewane bakal paring kanugrahan mudhun ana putra-putra Pandhawa. Oh iya. Yang nggih kaoning Kuntadewa sakmenika den untapaken lan sanghyang kawon Permana Wasesa macikan saking
kanyangan jagat gung ulang dumatur dumawah dateng ngamarto tinggal
dadi gayuhan menapa kok nilaraken ke Prabu Negari Ngamarta ya inggih kasinggihan Koko Prabu nyuwun pangaksama Koko Prabu. Wah, lungamu entuk apa? Oleh apa bareng Kunto kakakku? Ya kakak Nalendra Bathara Kena wis paring wis pirsa dhewe ya iki. Kang Sena para kaya jane budidayane wong tuwa iku entuk gawe. Dene apa? Budidayane sing rekoso wong tuane yaiku Nyai Sinuwun Kuntadewa nanging sing oleh kanugrahan malah Gatot-kaca. Lah Gatot-kaca iku oleh kanugrahan krana Gatot-kaca setya tuhu labu-labu diperintah utawa kanan sing tak perintah ditindakno ya apa mestine gak peduli resikone apa. Ya tapi sing Bathara Bandhuke ya aku dong. Kon ngongkon begawuk berlaler lah begawuk kate ditakoni maneh gak dipikir maneh. Laler nek berarti kudu siatap cahya lho. Lha tak petunjuk ngene iki lho. Andi Sena ya iku kanane satriya, piye kanane Sena. Mula bukane Gatot-kaca iki wani dina iki kesidungan mudhune wahyu kaprawiran. Lah kaprawiran iku bagiane perwira. Perwira itu bahasa Indonesiane perwira. Karena Gatot-kaca prajurit yaiku sing gagah lan wani kuat nanggung gelem nanggung resikune gak peduli resiko apa diperintah cara sapa sing perintah setya tuhu bekti nindakno dawuhe aku nak lho aja bali menyang Ngamarta dene diwarwari terus kantor Gun Panuwun Padang Similak cara kandhane Lara Sukerta Panandang Diwarwati Wulya Jatiwuri Jati Tempang Wulya ya dene kaya aku banget panjenengan kutut kasinggihan aku ya ngono nak ya menemben wong tuwa geyepu ana ngono kapan maneh kon gebuki bapak nek lakon iki lha ngono mangene gawe ngono menemben tak geyepu gadi apa oh yo paripurna anggene iki dalam roman dodo anggere iki paduka sedalu napas kanthi pundhut kelampan wahyu kaprawiran Gatot-kaca angkon master. Mila kula aturi Gumanur rawuh para sutrena budaya sedaya kula aturi bangsul kondur dhateng papat gunung kita piyambak-piyambak. Monggo sami-sami sesanti jaya-jaya wijayanti kalis ing sambikala rahayu kang pinanggih.